warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab wong 10 tok. Atau sing Tanjung Sari menek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an fi lailatul mubarakah fi lailatul muqaddarah allazi khalaqas samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qabaltuka biwasin qabul khatamtu ala famika bi fakhmir rasul wa tutawi'uni bi aysi ma aqul. Allahu akbar. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Wa qala an-nabi iltamizur rizqa bin nikah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Hadratal wa muhtaramin, para alim, para kiai, para ustaz ingkang tansah kaula mulyakaken. Wondene ustaz kita, kiai kita Abah Abdul Aziz ingkang minulya, sedaya ustaz ingkang boten saged kula sebat pindah-pindah, pejabat pemerintah, Bapak Kepala Desa atau yang mewakili yang saya muliakan, saya hormati, Sahibul Bait, ibu bapak tuan rumah, lajeng kedua mempelai kita, arane siapa, Mbak? Oh, Suntoro dengan Sumyati, yang saya cintai, saya banggakan. Ibu bapak hadirin ingkang tansah minulya, alhamdulillah atas pertolongan Allah saya dapat hadir di tengah-tengah ibu bapak semua. Masya Allah, alhamdulillah. Tak tingali tak panjang ye sing teka sekitar wong 4.500 kuntet, 4.500 kuntet. Mugi-mugi mawon hadiripun kula lan panjenengan sedaya hadir ingkang terus ngucuraken rahmat, hidayah, inayah saking ngarsa dalem Allah. Amin. Mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sedaya dados tiang-tiang ingkang bagus iman takwane. Amin. Sing ora jawab amin tak dongakna manjing longan ora bisa ngadeg. Manjing longan ora bisa ketak dongakna temenan, Bu. Malah wonten keterangan doaul arba'in ka doail wali. Dongane wong 40 kaya dongane wali. Amin. Alias dongane landep. Nggih ta nggih? Mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sedaya dados tiang-tiang ingkang jembar rezekine Allah. Amin. Jawabnya Allah. Dan wong lahar pimen aku teh. Mugi-mugi mawon rezekine jembar, uripe gampang, bahagia dunia akhirate, putra putri ini pun soleh solehah, benjang pecah husnul khotimah, saged sesarengan mlebet ing dalem swargane Allah. Amin. Punapa ingkang dados hajatipun kula panjenengan, khususipun hajat kedua mempelai kita terlaksana. Amin ya Rabbal. Al-Fatihah.
Saya bangga, saya terharu dalam momen yang indah ini kita gunakan untuk pengajian. Betul? Wow, sesepuh kita, ustadz kita sampun nerangaken syukur alhamdulillah. Syukur-syukur pisan agar ulahar anak kegiatan mantenan nikahan tundang pengajian ya Bu ya, nambah ilmune, jembar atine, padang pikire, amin ya robbal. Gara-gara ngaji sing ora paham jadi paham, sing ora ngerti jadi ngerti, sing mau ciut jadi amba apa jembar yang sedang ngasih amba ya wis amba yang kena sing ciut jadi amba, sing ado jadi wabil khusus kangge kedua mempelai lewat pengajian tambah ilmune untuk mengarungi kehidupan rumah tangga. Allahumma ya robbal. Bu, panjenengan sehat? Alhamdulillah. Tak warai ilmune ya Bu ya. Angger kula tanglet kados niku jenengan melu takon maning. Pak Kiai si sehat kayak ibu-ibu sehat? Kalau ngomong diri temen hari klik. Ibu-ibu sehat? Ya orang kompak. Pak Kiai si sehat kayak gue. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah sehat. Tapi bikinan keblosok Bu. Jalannya ciut sih ya. Spionnya tinggal protol. Untung bisa ngincuk. Hadirin hadirat, ibu bapak ingkang tansah kawula mulyakaken. Shalawat ma'assalam kaatur dumateng baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sosok insan pilihan ingkang mugi-mugi mawon kula lan panjenengan sedaya benjang angsal syafaatul uzma, syafaat ingkang agung saking baginda Nabi. Amin ya robbal. Mumpung ketemu tak ada syafaat di situ ya Bu, enda jenengan paham kieu urip besok ning arah mahsyar angger laka syafaate Kanjeng Nabi ya berat Pak. Nggih, berat tanpa syafaat. Ki bakal jagat gumirat pan ancur kabeh pan kukut kabeh. Amerika mati, Jepang hancur, Malaysia hancur, Jakarta mati, malah pan pindah di Kalimantan. Nggih. Cirebon mati, Bulakamba mati, ulahar jadi ngomong ulahar urip paling atas apa Den? Foto nya mati mana? Wah makhluk kabeh mati, Allah pun mateni malaikat Pak. Malaikat saja dimatikan oleh Allah. Mikail, Jibril, Israel, kabeh malaikat. Ayo mumpung kelingan tak anget namaning. Ya pelajaran MI ke, apal-apal apa beli. Bu, sing jaga suarga malaikat. Ridwan sing jaga neraka malaikat. Malik sing takon ning kuburan malaikat. Ya boleh kasih jawab. Mungkar nakir sing nyatet amal apik malaikat. Ngaji beli sing nyatet amal apik malaikat. Tetip rokib karo malaikat. Atid sing ngatur rezeki malaikat.
Bisa atas salam maning. Ayo ngatur rezeki sinten? Malaikat Mikail ke pojok tapi pinter kae. Pojok tapi pinter. Arane siapa dong? Sing gawa wahyu malaikat Jibril, sing niup serompet malaikat Israfil, tukang bakso lahar. Bujang orang arti wong butuh wong kene. Semua malaikat dimatikan oleh Allah. Gua wis mati kabeh Gusti Allah konvoy keliling. Limanil mulku yaum, di raja dina kiye si jare hebat pentol, di raja Namrud, di raja Fir'aun, di raja dangdut. Semua raja telah mati, hanya aku yang hidup. La ilaha illa ana, tidak ada Tuhan selain aku. Gusti Allah nikono ngetokna kesombongan ya Bu ya. Pantes lamun Gusti Allah sombong Pak. Ari yang sampean kabeh dadi menungsa sombong pantes napa mboten? Ora pantes mung bakal beban. Bakal beban mati. Apa yang kita sombongkan? Kadang-kadang anak wong tua sombong yang jadi wong tua pentol. Anak 5 jadi wong kabeh. Maka sudah jadi kucing. Pertama jadi insinyur, nomor 2 jadi dokter, nomor 3 jadi jenderal bintang 5. Bintang 5 nggo kadiran, wong kene bintang 7 dilegdok. Kula lagi ora sehat. Angger sehat bintang 17. Nggih, Pak. Wong wis mati kabeh, Allah muga malaikat kalih Mikail karo malaikat Jibril kok temurun gorek-gorek jenazahnya, kuburannya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barang digoleti boten kepanggih, Pak. Akhirnya Gusti Allah memberikan pertolongan karo malaikat kali mau Mikail karo Jibril, terbukalah makam Rasulullah. Kanjeng Nabi tangi persis kaya wong tangi turu. Ayu yaumin hadza Jibril, ketina apa Jibril? Malaikat Jibril jawab, hadza ma wa'ada Rahman, kejanjine Gusti Allah anane dina kiamat. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'ada Rahman wa sadaqal apa tulis wa sadaqal mursalun. Jawab Allah cocokna karo lagune nyong wis tak warai kelalen bae. Angger kula lagune rendah, jawab Allah rendah. Angger kula nadane dhuwur, jawab Allah dhuwur. Angger kula terakhir engkal-engkol, jawab Allah bisa beli situ. Wa sadaqal mursalun. Sudah dioprak-oprak terus kok. Allah ya kue wa sadaqal mursalun. Duh, ora penak. Ya demen kene wong piran sih. Wa sadaqal mursalun. Balik
Angger terakhir anak jengate melu jengat Pak. Paham jengat beli sih kuat menurut ya jengatan orang pahami syukur Allah wa sadaqal mursalun bikin di gurung bisa ganti lagu lah. Ibu bapak awas qalu ya wailana mamba'atana mim marqadina. Wong-wong kafir Quraisy, bahkan tidak hanya Quraisy, wong kafir niku pada getun, pada ngerasa celaka. Ya wailana mamba'atana, celaka aku nyong sing nangekna sapa nyong lagi turu penak-penak lagi digugah. Hadza ma wa'adar rahman, inilah janji Allah. Wa sadaqal mursalun, benar para utusan, benar para ustadz, para kiai, para nabi, para rasul yang memberikan keterangan setelah dunia ada akhirat. Betul? Ada surga, ada neraka, ada pahala, ada dosa, ada dunia, ada akhirat. Paham ya Bu ya? Paham ya? Paham apa? Paham beres. Sabise dunia anak akhirat, anak surga, anak neraka, anak pahala, anak dosa, anak gede, anak cilik, anak tua, anak enom, anak lor, anak idul, anak wetan, anak kulon, anak jangkung, anak pendek, anak mancung, anak investek ngacung ya kenal. Dia ngacung temenan guys. Benar para utusan, benar para nabi, benar para kiai. Nyun sewu Pak. Niki tak terangkan sebab bingi kulo jagongan teng Banjaran. Anak bocah enom oleh ngomong nyangkrak Pak Ustaz. Primer sih sedulur area apa-apa aja gugu kiai, masya Allah. Kulo sampai telus dada anak bocah nom sampai oleh ngomong mau ini aja gugu kiai. Kiai oleh mondok-mondok tahun-tahunan kita bayar poret, Quran dibaca, hadis dibaca, keterangan Quran dari Allah, dari Nabi, mau ini aja gugu kiai. Ke bocah itu apa kan pikir gue? Maaf Pak, dia bocah nom kayak jelas orang tahu ngaji, jauh dari agama, betul? Karena orang paham agama jauh dari ulama, dari kiai, mau aja gugu kiai. Padahal yang sampai kabeh disindir lewat Al-Quran. Apa min hadzal hadits ta'jabun? Apa min hadzal hadits ta'jabun? Apa min hadzal hadits ta'jabun? Sing ora jawab Allah tak doa lara untu yakin. Jawab Allah beneran kayak kowe. Apa min hadzal hadits ta'jabun? Apa anak berita kiamat ukur pada kaget tok pada heran? Watatahakun malah pada gemuyu, walatabkun engkau tidak menangis, padahal anak berita kiamat. Wa antum samidun, padahal engkau orang-orang yang lalai. Bu, nyuwun sewu Pak, ajak ada kiamat sampai kada musibah begeger. Nggih mboten? Kanda musibah mawon masya Allah Pak, gempar seluruh dunia. Informasi terakhir wingi-wingi Cilacap digoyang gempa. Nggih. Durung Palu, durung Lombok. Kemien ana lumpur Lapindo. Kowe tembe Lapindo, durung lap telu lap papat. Lap 8 sampean. Nggih. Sampai ana desa Klelep. Sa desa Klelep rata dengan tanah. Wonge mati kabeh. Mati sampai saprene ora urip maning. Ya kota buka urip.
mati sudah. Jajal Pak, diangen-angen Pak, ajak ada kiamat sampai ada musibah, masya Allah ya. Anak wong numpak bisa truk tabrakan 35 orang meninggalkan dunia ini. Durung suwe numpak pesawat Hercules 13 nyawa meninggalkan dunia ini. Teng Medan angger menteri melu pesawat mati apa urip? Presiden, pejabat mati Pak. Orang namanya Hercules, pesawat gede dawarosa, Hercules hancur, apa maning Herman, Herianto, Herlambang mati. Ayo Pak, nun sewu diangen-angen Pak. Saya kira ada penyakit mawon muluk pirang-pirang penyakit. Nggih boten? Obatnya anak penyakit anak maning. Anak maning. Turun bro, liver, stroke, wetem stroke, gurung rong truk, telung truk, kan juga kelentrak. Ya Allah, sampai anak wadon mending rikau yuk, ini ngapa sih? Lah ya sing lanang mati kabeh, sawak sakojor ngubure gampang. Lah sing lanangnya stroke mati separuh ngubure pripen. Kowe wadon kurang ajar kowe. Mun setruk kubure prime ngono. Ibu bapak hadirin ingkang tansah kawula mulyakaken. Aja kanda kiamat tembe kanda musibah mawon, masya Allah. Hadirin para rawuh ingkang tansah kawula mulyakaken. Jadi cekak kaosipun, berbahagialah kita semua menjadi umat Nabi Muhammad, pan dikucuri syafaat, amal ibadah godang-godang ditambal kelawan syafaat, dibantu kelawan syafaatun Nabi, bareng-bareng besok nang swargane Allah sareng kalayan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim daiman ala Ahmad, shalli iman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali biman qad wa'ada. Nyun sewu volume tambahin mana bisa beli ya. Ayo buel suaranya. Ayo sholli wa sallim daiman ala Ahmad, sholli iman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali Habibam qad wa'ada. Adang pengajian ana sing karo ngantuk. Ana beli buka-buka langka ya wis enak ya, lumayan amoh ya. Adang pengajian ana sing karo ngantuk, barang ana senek matane pada idiyo, barang ana senek matane pada melek. Sholli iman ala Ahmad, sholli biman qad wa'ada wal ashabi biman qad wa'ada. Seneke macem-macem, anak getuk anak arem,
seneke macem-macem anak geduk anak arem-arem iku dadi pertanda aja ngantuk apa maning melah. Bu, kita keluar ilmunya ya Bu ya. Bilingnya sepele tapi penting. Wong wadon nang depan mangat pengajian, paes sing ayu. Angger paes ayu kaya bidadari. Tapi angger ngantuk, ayune ilang separo. Paham? Angger ngantuk ayune ilang. Miki kaya bidadari, barang ngantuk kaya bidayuni. Bidadari kalau bidayuni kan kacake adoh. Kulo kelingan bojone kulo Masya Allah ngarep mangkat pengajian. Ya ayu ya cantik, umure mbangir, matane delik, rambutnya berintik ya. Wah ngarep mangkat pangling Pak Ustaz Masya Allah. Nyong rada deg-degan oh ya. Akhirnya ngomong, yang cantik siapa yang punya? Yang punya, yang bertanya, yang manis siapa yang punya? Yang punya, yang bertanya. Latanya balik mana nih? Yang tampan siapa yang punya? Ayo orang bisa turun. Mata nanyaren tidak mata nanyaren. La ilaha illallah. Wujudnya ora katon. Apa bila hadzal hadits ta'jabuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Hadirin ibu bapak ingkang tansah kawula mulyakaken, mari kita menuju pada pokok kajian pembahasan pengajian kita kali ini. Niki ngajine bab pernikahan ya Bu ya. Tolong ki Bu manten anyar, Bu manten bosok, kupinge dijembreng. Kupinge jembreng penting endah barang-barang krungu. Wong pernikahan niku ibu bapak libakoin nikah samaniyah, syaratnya rumah tangga endah awet langgeng kuwi ana wudu pinten wudu. Yuk ngaji bareng-bareng. Pertama awas, syukur-syukur dicatat ya Bu ya. Ibu-ibu gawa pulpen boten, bapaknya pulpennya gawa. Si ngomong pane blobor siapa? Kayak nguroboh. Pertama, awas resep rumah tangga sing awet niku ayo sing komitmen Pak. Betul? Apa komitmen? Komitmen niku seneng bu susah dilakoni. Ya Mbak ya. Rumah tangga niku warnane ora mung siji tok. Orang ukur warnanya abang tok, anak abang, anak hijau, anak kuning, anak coklat, anak biru, ya biru kan apa? Warna rumah tangga banyak, anak seneng, anak susah, anak sedengan, anak pahit, anak manis, anak kecut. Ini penting, komitmen, seneng susah dilakoni. Lagi bulan pertama laka masalah aman, bulan kedua beres, bulan ketiga duit kondangan tenggal-teng ya, anjurnya plonga plongo, lodat lodot, gelandang gelandung. Dia ngerora komitmen bahaya. Ngerora komitmen seneng tadi lakoni, ora seneng bubar.
Niki penting. Ayo, pertama rumah tangga niku sing komitmen, seneng susah dilakoni bareng. Nggih mboten? Ora ngukur warna seneng tok ana susahe, ayo dilakoni bareng. Ya sabare, ya telatene. Nggih nggih. Saling memahami lanang wadone karena komitmen, Mbak, Mas. Suka duka dijalani. Nomor kali wong rumah tangga niku harapannya sing nyata. Primersi harapan nyata lagi esi pacaran, maaf, watek asline durung katon. Nggih mboten? Masya Allah katone api. Watak aslinya durung katon, Pak. Sebab esi lagi pacaran, angger watak aslinya katon isin. Dinyong wonge galak, wong esi pacaran ka galak isin lah. Nyong wonge warang, esi pacaran ka warang isin lah. Tapi angger wis dadi siji, warange ya katon. Warang galake katon. Galak, tapi insyaallah muga-muga Mas Suntoro nggih kali Mbak Sumiati lah kasing galak lah kasing warang. Amin. Ya Rabbal wonge bisa mesem, wonge bisa gemuyu. Eling-eling Pak, at-tabassum sedekah. Mesem niku sedekah. Pokok ora duit cukup mesem. Tolong ketemu wong hehe. Ketemu wong hehe. Ketemu maning hehe. Lakawong hehe edan at-tabassum sedekah. Mesem niku sedekah. Bu, Pak niki penting. Wong urip ari bisa sing sadina minimal gemuyu 5 menit, Pak. Ya ngerjenengan orang ngaji masa krungu beli. Minimal sing sadina gemuyu 5 menit. Primersi gemuyu, angger gemuyu, sarap-sarap niku dadi santai, kepenak, tenang. Jajan jenengan sadina japuk bae. Kayak kuburan. Sadina minimal gemuyu 5 menit, Pak. Itu meredakan saraf-saraf, otak menjadi damai, hati damai, seluruh pori-pori tubuh damai. Karena anak meseme, anak gemuyune. Ana wong sadina sawengi laka gemuyune. Ketemu wong. Karena wong kaya samplong gaya kenapa? Wong ora waras. Sampai nang utek kok lambe nganggone daging, ora nganggo seng. Daging nggih bisa lear-leor orang nganggo watu. Mesem ora bisa ketemu wong samplong ya ketemu. Wong apes kaya kowe. Bu, jenengan anggar batilan karo wong sing gampang mesem seneng nemu mboten? Seneng, Pak. Tapi aja mesem bae. Mesem ya ana waktune. Maaf, ana wong ngaji salah paham, Pak. Ceritanya wis diulang kiyaine kok kon mesem. Lah sing lanang lagi nonton bal. Ki wong prakteke wong wadone salah paham, teka-teka langsung mesem karo sing lanang. Ki TV ki sing lanang madepi TV, grok jagonge sing lanang ngarepe karo mesem. Hehe. Sing lanang blongo. Ki bojone nyong kesurupan nang endi piye? Balik-balik langsung mesem karo nyong jagong ning ngarepe nyong alang-alang wong nonton lagi bal. Dia lagi nonton bal, ora Pak nyong kok mesem. Maksudnya nyong lagi nonton TV. Kayak ngarepe nyong TV aja dialang-alang mesem ta mesem, ora nyong mesem. Platok. Warna salah paham ya, Bu. Mesem ke saguna satata mung lan nonton bal sepesem bae. Lho ora pas ora nyerep ilmu kan diseksama. Tolong terutama untuk manten anyar, resep kunci rumah tangga bahagia pertama apa mau? Komitmen.
seneng susah dilakoni. Sing nomor kali harapannya nyata. Nopo harapan nyata? Nerima pasangan sakanane. Gitu nggih. Pasen dedek sing lanang nyokaya tak terima. Wujudnya kayak apa tak terima. Karena harapannya nyata. Sebab agar wis rumah tangga depan katon kabeh. Sing warang, sing galak, sing ngentutan, sing nyikutan. Nyuwun sewu Pak, lagi zamane manten napa pacaran ngentut bebliwani. Barang jadi siji ngentut ngarepe terus. Mani-mani brot, mani-mani brot. Kowe doan dokong bocor apa kowe? Ibu bapak hadirin ingkang tansah kawula mulyakaken. Si nomor 3 luwes lentur, itulah hidup rumah tangga. Ya Bu, tolong gedok tular gua anak putu sing luwes sing lentur. Cara wong kuna arane jeruk. Jeruk niku wonten maknane Pak. Ya wong kuna kan senenge disingkat-singkat, kerikil, kerining sikil, tandurna takaro mundur nggih. Jeruk bisa ngejejer, bisa ngelengkeruk. Paham? Angger sing lanang lagi nglejejer wadone ngelengkeruk. Angger wadone ngejejer bisa ngejejer wadon. Lagi dugal Pak kamu. Sing wadon lagi dugal, lanange sing ngadem-ngadem wis nok aja dugal bae. Warane jeruk bisa ngejejer, bisa ngelengkeruk. Aja dugal lanang wadon dugal ya bahaya. Kan juga perang lakap pragate. Kelingan kula lagi lingkipan bada Pak, Masya Allah, lanang wadon tukaran. Ini ceritanya si lanang lagi ngechat, labar, labar. Sing wadon rungil ngomong lah ke pragadala Mas sampai depan badak kamane-mane ngechat mari-mane ngechat ngasap ta ora pacetan ya laka wedang ya laka sampean wong lanang apa sih dugale sing lanang raine sing wadon decet puas lara sing wadon domongin teng bersih dasar wong wadon wis kaplak kakoblok tak kapluk lah keplek. Si wadon jawa pinter Pak, mending nyong keplek timbang reka kiplik. Wong wadon ngomong lanang kiplik ya wong lanangnya buncer to. Iki wong wadon pinter iso dhuwure tanggane kupluk tapi kan kiplik. Paham ya Bu? Jadi harapannya sing nyata, sing luwes, kompak, nggih. Ayo sing kompak lanang wadone. Sing kompak, sing rukun, sing jembar atine, aja gampang dugalan, aja gampang emosi, aja gampang terprovokasi. Maaf Pak, kula dereng dangu kumpulan sebuah seminar internasional sing teka seorang syekh namanya Syekh Hisam Kuraiza dari Tunisia. Piyambake memberikan pemaparan ilmunya lajeng kula tanglet ngacung. Ya Syekh, afwan, kaifa tara atasammuh fi Indonesia wa fi Tunis mal farqu bainahuma. Karena kayak wong Arab kulo takone nganggo bahasa Arab, salah kayak wong lahar nang takone nganggo bahasa lahar. Wahai Syekh, apa bedanya toleransi di Indonesia dengan di Tunisia? Saling menghormati, toleransi. Apa bedanya di Indonesia dengan Tunis? Syekh jawab, kalau di Indonesia toleransinya Pak, saling menghormati, saling menghargai, itu tradisi, tabiat, budaya.
wis balung sungsum ning atine kula panjenengan. Allahumma. Tapi saling rukun, saling hormat teng Tunis, teng Arab niku sifatnya pendidikan, kadang lemah kadang kuat. Mulane untung galintung nyong sampean kabeh lahir urip ning Indonesia. Wingi-wingi wonten konflik teng Surabaya, ya salah paham karo mahasiswa Papua. Gara-gara anak wong nyeblokna bendera merah putih, let pirang dinane ururu ilang benderane, ururu didoloni comberan. Masyarakat langsung tersinggung marah, langsung memaki-maki wong Papua. Bocah Papuane mahasiswa ora kerasan jeburna bendera, Bu. Mung kadung salah paham, emosi meluap, ana sing goreng. Ya, konflik yang kecil dibesar-besarkan sampai demo besar tentang Papua. Kulo nggak ada rencang tentang Papua, Sorong, WA, main kabar di Papua, di Sorong, suasananya sangat mencekam. Nyong orang ngerti gue esok mati apa urip, ngaten gara-gara salah paham. Tolong ya Bu ya, aja gampang salah paham Pak, aja gampang emosi, aja gampang dugalan. Lamun ana berita aja gini-gini langsung percaya, sebab bisa bae niku fitnah. Nggih, aja gampang suudon Bu, yang kasih ora apik karo kanca batir. Kenapa terjadi konflik? Karena nyong sampean kabeh gampang nyangka sing ora apik karo kanca batir. Contoh yang mantap, ceritanya anak wong lanang wadon kabeh papagan, jetun karo wastiah. Ana wastiah, jetun ana jetun. Di wonge ngacung le. Kudu jetun ki kudu. Jetun karo wastiah papagan. Wastiah waduh. Yo jetun rekapan maring dipan mono. Jetune oleh jawab kaya nyangklak Bu, jawabnya kaya ora brombong. Dadi prengasane wastiah. Wastiah ora betah, ya Allah, yo jetun tekaru-aru kadugal, nyong salah apa dosa apa. Balik laporan karo sing lanang. Barang laporan ora bisa turu. Nggih, wastiah bojone nyong sing ayu dewek. Kon bisa nek ayo beli betah turun ini ngapa? Iya Mas, yang beli betah soten esok aru-aru yu jetun lah kejawabannya kayong jengat-jengat sampai keramik pada coplok kabeh. Dan yang salah apa, dosa apa? Akhirnya karena sing lanang wong pinter, wong bijaksana ngomong ke wastiah bojoku aja giri-giri suudon nyangka sing ora apik. Esok silaturahim dolan anggar konsing salah konsing jaluk pangapura, anggar kae sing salah kae sing jaluk pangapura, bumbung-bumbungan bae wis temenan Pak. Esuke wastiah dolan maring umahe jetun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wastiah janur gunung temen esuk-esuk nenek. Iya yuk, pertama silaturahim, nomor loro nyong pantakon. Sampai bisa dipikir tak karo kayong dugal sewot nyong salah apa dosa apa. Kapan wingi? Akhirnya yu jetun cerita, ya Allah wastiah nyong ora dugal karo kowe ora sewot karo kon si primen, nyong lagi dugal karo sing lanang. Lah dugal karo sing lanang si primen, sing lanang nyong masya Allah wong jamaah sawidat nyong tok sing gelange karet. Wong sawidat gelange karet. Paham ya Bu ya? Ki wong wastiah wis nyangkane ora apik padahal berarti mulehna jebule lagi dugal karo sing lanang. Semene-mene ilmu ya Bu ya. Tolong Pak, aja gampang suudon karo kanca batir. Bisane dadekna musuhan
ora batiran karena gampang nyangka sing ora apik. Betul? Ayo nyangkane sing apik karo kanca batir. Kowe mikir contoh pertama ya, Bu. Contoh kedua itu mantap maning. Ana wong melarat. Wong melarat cepat pisan. Wong ora duwenan lah. Ceritane ngimpi-ngimpi pengen duwe motor Vario. Sing saya kira gara 23 juta. Ngumpulna duit akhirnya kelakon tuku Vario. Barang tuku tanggane kabeh-kabeh. Aku tak ora percaya Jenab tuku motor anyar. Jenab tuku motor, wong melarat cepet lah ka motor anyar, tak ora percaya. Duit sing endi, harta sing endi. Nang paling-paling ya nyangkane wis ora apik. Tanggane pada sirik kabeh, pada sukudon kabeh. Barang ledina numpak motor rubuh. Nuding-nuding terus rubuh. Tanggane tambah sewot kaya wong sombong. Duwe motor anyar dituding-tuding terus. Barang dituding rubuh, tanggane nglumbang. Weh Jenab, mulane aja sombong. Nyong ngerti ke motor anyar, tapi aja dituding-tuding bae. Jenabin jawab, yuk nyong nuding sodan mengingsor. Maksudnya rene endi? Rene sebagai motor Vario metik. Kecuali motor manual tak rene mengingsor digejugo. Nyong orang ngerti reme nang endi nyong tak geju-geju orang mandek-mandek motornya sampai rubuh. Paham ya, Bu? Salah paham. Gara-gara yang kasih orang apik, Pak. Estu, Pak. Kenapa terjadi konflik dalam konteks Indonesia? Karena uang gampang salah paham. Giri-giri dugal, giri-giri esmosi. Esmosi kowe kakangane emosi. Hadirin para rawuh, ibu bapak ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Lalu yang kelima yang tidak kalah penting, resep rumah tangga ingkang langgeng tulung, terutama pengantin anyarnya. Hubungan intim suami istri. Ya Pak ya, tulung ke dibicarakan dengan baik lanang wadone. Sebab anak hadis kerok nake wong wadon ke. Anak hadis Bu, angger ana sing lanang ngejak sing wadon maring kamar, sing wadone ora gelem, dilaknat malaikat sampai subuh. Krungu wadon kupinge dijembreng. Jadi wong wadon ngejak sing lanang ora gelem, dilaknat malaikat sampai subuh. Awas aja maning-maning kowe. Angger dijak sing lanang langsung jawab, ya ya ya. Betak warai ilmune kowe. Ya kena ada seneng kok. Kulo ngaos ana sing protes, Pak. Pak, kulo tanglet nyong dadi wong wadon. Saiki gentenan sing ngejak nyong maring sing lanange nyong. Hukume bendelen. Angger lanange nyong takjak, toli lanange ora gelem nolak, hukume primen. Ari iki kan dilaknat malaikat, nyong ora gelem. Saiki primen anggar sawali kek tak jawab, rongokaken ke wong lanang. Angger ana wong lanang dijak sing wadon toli ora gelem, jawabane langkah hadise krungu. Panhapan pembeli. Pancen langkah hadise opo? Oli otil. Lagi wong wadon dijak meneh dilaknat barang sing lanang langkah hadise. Tapi sing penting sing rukun ya Bu ya. Sing lanang ya sing pengertian. Bukan sing wadon lagi kesel ya aja giri-giri dejak. Lagi keol sampai kesel-kesel meriang dijaki bayak ayam lek. Rokakan ya wong lanang. Wadon lagi meriang dijaki bayak melas so. Dimain antara lagi keol ya wis. Lah kan teol bae sampai sawulan ya buang bae.
seol kesemulah. Ya Allah Gusti nggih Mbah Sumyati tolong Mas Suntoro ya dalam bab hubungan intim ke rongkakan ke Mbah Sumyati ibarat motor esi plastikan rongkakan ya esi plastikan motornya motor hati-hati numpak soten ajak kelalen numpak nganggone bismillah nggih mboten toli-oli numpak sing hati-hati nemen aja langsung ceplak kok bodol ngerti ta ora sing hati-hati kayak takon karo Kiai Aziz kayak dongane lanang wadon Allahumma jannibna syaiton wa jannibi syaiton ma razaqtana ya Bu ana dongane aja padu cemplak-cemplak donga enda anaknya soleh-soleha amin ya robbal anak pemanasan aja gini-gini langsung maaf Pak maaf sering terjadi perceraian gara-gara tidak cocok lah karembugan burung apa ya niki mawon diajaraken dening Kanjeng Rasul Pak wonten pemanasan jagong bareng masing lanang ngomong bila kamu di sisiku hati rasa satu hari tak bertemu hati rasa rindu ngosing wadon ngomong pret anak pemanasan bar niku ndonga silahkan lho niki Pak enda putra putrini pun soleh-solehah dongane ajak lalen Pak Allahumma jannibna syaiton wa jannibi syaiton ma razaqtana apa mana zaman saiki Pak yakin semua masyaallah anak tole ora dididik lawan agama bahaya betul pergaulan saiki masya Allah godaan saiki luar biasa ayo nyekel Quran karo nyekel HP apa endi ya HP anak 5 HP 5 tapi Quran siji bodol HP ini 5 masya Allah suara HP saiki mulia nemen Pak suara Quran suara ngaji suara adzan kalah masya Allah nggih suara HP paling-paling langsung diangkat piak langsung melayu bojone pan ngising ora sida sing penting ngejar suara HP tapi suara adzan dawa gelik-gelik ora pati payu zaman saiki hayya 'alal Bapak dawa gelik-gelik saiki ora pati apa-ayu dugale sing adzan lagune diganti sing cendak-cendak Allahu Akbar hayal salah hayal malah tangi kenapa pan ngantem sing adzan hadirin para rawuh tolong Pak anak putune kula panjenengan dididik lawan agama nggih kula wingi-wingi ceramah kalayan Kyai Hadr Ihsan saking Semarang kula prihatin ning Semarang ana kejadian masjid gawe ke pinter tapi sing isi kosong sing adzan sapa sing khotib sapa sing dadi imam sinten kosong wong kita sugi-sugi mampu-mampu tapi anak lah kasih didik lawan agama akhirnya masjidnya kosong
khotib mawon nyewa tangga desa wayahe khotbah niki khotibe panteka macet tengah dalan. Pengurus geger, Pak Ustaz, kami sudah menunggu untuk Anda melakukan khutbah di tempat saya. Mboten saged, Pak. Suasana macet total. Akhirnya pengurus yang ngadeg, Pak, ngomong karo jamaah sedulur, berhubung khotibnya tidak hadir, silahkan jamaah bubar. Bubar, Pak, karena laka khotibe. Masya Allah. Lah asing bisa juguli. Sampai sing adan mawon saceput-cepute bocah lagi dolan layangan katoke poket rambutnya dikuncir gokon adan mondok boro-boro teteki beli dini yang boten gokon adane sanjebul-jebule. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Bu, aja dipaido, Pak. Wong bocah ora to. Mondok beli ngaji beliau ada dicampur karo takbir, siapa mau bocah ora kantir. Ya Allah. Kulo kelingan larene kulo kada tare namine Ahsan. Kulo seneng nemen Kang Ajis, arane Ahsan tak latih adan. Wah, bah kulo pun pinter, sanggup derek lomba. Barang melu lomba, masya Allah, suaranya paling aneh sedunia. Luar biasa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Adzan dicampur karo Pak, orang sembarangan, Pak. Barang dinilai jebule juara telu, alhamdulillah. Dan dicampur komat juara telu, jebule pesertane telu. Tapi semene-mene anak ilmune ya, Pak ya. Bocah Bu, sing penting nurut, gelem. Masalah ilmu, pinter, bisa karo mlaku. Paham ya Bu ya? Jenengan aja putus asa, Pak. Didik anak putu aja putus asa. Sing penting gelem ngaji, gelem sekolah, kok ilmune karo mlaku. Sing telaten mimpat amatafat atamim domamu matamu. Terus dilatih, insya Allah saya pinter, saya pinter, saya pinter. Sing penting terus man talatena kasilana waman latlatena bubarana. Sing telaten nggih. Allahumma kembali pada pokok bahasan. Tolong Mas Suntoro kali Mas Sumyati, hubungan yang intim ya kalian yang Mas ya. Wah, ngeroyok kayak dia, Pak. Arane bemu balik. Angger ora mubal rolling. Terus. Wah, kesel ngomong rada keliru-keliru. Wingi-wingi kalau ceramah teng Kendal. Lagi acara halal bihalal. Makanya bahasanya sejen. Hari ini kene A nih kana O Kendal sih ya. Jendela, jendelo, lawang, lowong, kontal. Pada baik kontal ngerti? Doroni. Ibu bapak hadirin ingkang tansah kula muliakan. Hubungan intim ajak lalen donga. Zaman saya kita masya Allah rasa diwarai sejen karo wong kuna. Nyun sewu Pak, kita kada manten iki ya.
Kula kelingan diceritani wong kuna kan wong ora ngerti wong lugu. Lanang wadon kawinan, terjadilah malam pertama. Sing lanangnya orang ngerti apa-apa. Sing wadonnya ya bloon. Usul lanangnya orang ngerti apa-apa, wadonnya bloon. Malam pertama, wong wadonnya diomong orang ngerti-ngerti. Sing lanangnya pan ngomong terus terang, beliwani isin. Akhirnya sing lanang ngomong, pesawat siap mendarat. Sing lanang ngomong kayak kue pak. Lah sing wadon orang jawab ukur blongo. Bisa nih sing lanang ngomong pesawat siap mendarat ya. Si maksudnya apa? 2 kali pesawat siap mendarat. Sampai ping 3 Gatot gagal total. Tidak terjadi malam pertama. Esuke sing wadon penasaran ngomong karo boke karo manene mak. Mak, ke bisa ada lagi bengi sing lanang ngomong ayo ngapik nemen. Ngomong apa sih? Menit pesawat siap mendarat. Lah manene kan mesem beli. Lah kan jawabnya apa? Nyong orang jawabnya goblok. Kia tak marai raimu bocah bloon temen. Wah sing lanang ngomong pesawat siap mendarat, jawab primen mak landasan siap. Oh ya wis diiling-iling nemen pak, landasan siap. Pan turu pan adus landasan siap. Barang malam pertama malam kedua jebule sing lanang wis mutungi dugal ping 3 ora dijawab. Barang turu bareng ditenteni daning sing lanang nyong ora ngomong ya. Tak tenteni suara pesawat siap mendarat beli ngomong. Akhirnya wadone beritahan dheweke ngomong dhewek. Landasan siap. Ping loro orang jawab, akhirnya sing lanang jawab karo dugal. Landasan siap. Sing lanangnya jawab, pesawat rusak. Kowe wong kuna Bu, wong kita lakas pada paham kabeh. Tapi titipe para kiai ajaklah lendong. Gitu nggih. Jaluk tulung karo Gusti Allah. Hadirin para rawuh ibu bapak, cekak kaosipun monggolah didonga sareng-sareng. Mugi-mugi mawon pasangan kita nggih Mas Suntoro kalian Mbak Sumyati dados pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal al-Fatihah. Suaranya gak mesok maning ngerti. Suaranya tinggal lentong kayak Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala hayyina syafi'ina karimina wa lana Muhammad. Taqabbal minna du'aana innahu la yastami'u du'a illa anta fasma' du'aana fastajib du'ana ya Rabb. Ya Allah ya Samad ya Samad ya Samad ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghits. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghits. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika nastaghits. Ya Allah qul law kana al-bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi wa la ji'na bimithlihi madada wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatu wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwati wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ya Allah qul tuf bina fi taysir kulli asir fa inna taysir kulli asir 'alaika yasir. Allahumma inna nas'aluka al-yusra wal 'afiyata fid dunya wal akhirah ya rabbal alamin.
alamin. Ya Samad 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 ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana balligh hajatana waghfir lana dhanbana waghfir lana dhanbana ya wasal karami bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kembang jahe laos lempuyang kembangnya kuning. Kiai Nepan balik ya los. Moga-moga ketemu nanti. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.